Ojo ngawur nggih. Nggih setunggal Mbah Karno, kaping kali kagem Pak Darsono, kaping 3 kagem Pak Ketua RT. Kalau dengan dipun dawuhake. Monggo kagem Pak Ketua RT nyarengi warganipun Pak Darsono, Mbah Karno monggo. Lenggah wonten iki kepareng sampur pamulantan kata gendut.
mangat monggo kepada nabi sampun mangat menggabung kemudian monggo mangat mereka sampun di topi mangat tuh kacau patohan monggo diparang diregen patohan kaping 3 Agung Pak Andi, kaping 1 Pak Kebun Sarpani monggo derekaken, kaping 1 Mbah Sinar Bandung. Kalau ini joget pembuka ini tadi Gambyong, terus ini ahli waris. Berarti ahli waris itu dipersilakan kehormatan untuk joget terlebih dahulu. Namanya ahli waris. Berarti para sesepuh ngoten nggih. Sesepuh kawasan Dukuh mriki. Kasebut ahli waris. Nek sesepuh wis gak ono, warise sak sore. Pak Dosono. Putrane ngoten nggih. Nah, iki Tayuban ku ya macam-macam. Ini ternyata ada tradisi seperti ini sebagai wujud penghormatan kepada para sesepuh. Habis itu nembe sing joget umum nggih. Wong-wong umum sing pengen joget nembe angsal. Monggo kepalan gending saya Gunung Sari ketampenipun Indomulya Gunung Sari Mulya.
Banyu langit ngomong sekolah ki menyang Jepang sok nek
urung lho. Urung. Jadi dipun pindahkan. Bila monggo wekdal sampun berarti kita mau pindah. Urung lho. Don sewu para bapak-bapak lan bori. Nah bolo kembali kita sepil-sepil iki sasine wis arep sasi besar. Iki persiapan sing arep lamaran, arep nikahan. Nah ini sudah kita redikan, ini satu set pesanan seserahan pernikahan dan juga mahar uang. Nah ini untuk teman kita yang rumahnya di wilayah Desa Blungun, Kecamatan Jepon, Kabupaten Blora. Tentunya kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah, bahagia dunia dan akhirat. Nah bolo ini jadi kemarin itu pesannya borongan, semuanya dibelanjakan di sini dan ditata dihias di sini. Jadi ready, tinggal ambil atau bisa juga dikirim. Regane piro? Nah, nek kepengen borongan bolo, iku regane iku menyesuaikan anggaran karo budget sing pesen. Kok misal aku mau ndek dhuwit 3 juta mbak, gawekno sak paket, yo iso. Kok aku ndek dhuwit 3,5 juta mbak, yo iso. Kok ndek dhuwit 4 juta mbak, yo iso. Nah, kok isiane bagi lamaran isiane kuwi engko milih dhewe. Kita membelanjakan ukuran sandalnya berapa, ukuran tasnya berapa, ukuran sepatunya berapa, alat mandinya apa, kosmetiknya apa gitu bolo. Nah ini juga ada macam aneka buket. Pokoknya ada di toko Al Arif Blora yang lokasinya berada di depan lapangan Krida Lokan Jepon atau di sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora. Wakil banget iki bolo, monggo mampir. Kabulaken wonten Pak Budaman nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi wasallam jenengan Al-Fatihah. Sampun cekap sedherek dipun aturi dhateng mriki sedaya. Menika Pak Lurah ingkang gadah kajab meturut kalih pripun rakyatipun kalih gadah kajab meturut kalih kajab menika tiyang sak dusun kalih gandu kembal dados tunggal kajab menika sepi sedekah dusun pendak kadung sepeda sak dusun kalih gandu ampun ngantos wonten alang tunggal punapa lan kalikan dipun hormat Gusti Tuhan lan syukur satu yang sapanunggalipun pramila penutup tentu yang sholat selamat ucap selamat ngaji ngeranggeng yang sak dusun kalikan mugi-mugi aja sami kalangan cepat rezekine lan kalikan dipun hormat bali bolu sama dinarikan jujur dan sak dusun kalikan Rabuatan Rabu Gobo berkuasa diberkiri Jakal bakal sing dijadi beriki Sajen dusun kali gandu Kandimun Sabah Bandomo Dengan Bidonaturi dan Kembali Soyo. Ini doa belum selesai, wes selesai berkati. Saya terima kasih nama Soli Baranatu sahabati Rasulullah juga alhamdulillahi alamin. Amin. Allahumma inna nas'aluka selamatan bikin wa'afiatan bijasad wasiati syaratil maudana jataminan arba'am fadlisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalatu wassalamu ala rasulillah alhamdulillah barokati al-fatihah Kabul kajate. Kula cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
jajane wakil kok ini iki lho. Oh. Ana tape, ana dumpek, ana bugis, ana gemblong, ana gedang, wis pokoke kabul kajate berkah barokah kagem warga Kaligan. Kang bagian juga. Menika nang iki mawon nggih. Menika mboten dadi iso tapi mboten gadah anu kados niki. Dugete nggih. Lho, nggih matur nuwun lho. Wah lagi dikai godine mbuh. Wabote, Pak. Kabul kajate Pak Dian. Nggih nah. Ono sepurane yo. Ono ngene-ngene ya aku sepuro dulu. Nah, ini semoga berkah barokah untuk desa Kaligan. Kaligandung, Palura kare Bayan. Bayan. Wah, mbake meneh, Mbah. Terus Kang. Lah engko tak dhewe apa iku engko? Tuane ora ono iki. Bayan kok. Kabul kajate lho, Mbah. Iki mau bar kajat ning gone sambi oleh berkat, iki oleh berkat meneh. Walah ngantek ora sedeng Pak Dian. Nggih. Wis diniati gas desa niku kok nggih. Sedekah bumi. Kabeh padha oleh jajan, kabeh padha oleh berkat. Nek pengen joget yo monggo. Nah. Oh Pak Dian wau bareng nggih pisanan wau nggih. Oh mangko joget loro iku mang jenengan niku wau. Oh sing dipangku jenengan. Rame banget iki berkah barokah pokoknya.